La la la. Lolo. Awas awas awas. Loho. Awas. Ho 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 ye ho a ho. Oh ho. Loho. Ye ho a. Loho. Awas bu. Saya. Yo ho. Ho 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 ho. Iya. Loh, iki lo larange ger. Kacang kuwi tercita. Awas alon-alon ger. Awas. Loh. Ho ho. Ayo, maka kematene ditanah ger, ayo tumpakno op panglima ku bang. Aha, ho, asik asik. Iki lo barangi. Iya mah. Cahaya putra manunggal. Iki o. Bahaya dari ibarat kari muluke uga tampil dadi nang urunge salale kepilu demenane pengen isun riko tinggal ada tim Ajojin, ada Cahaya Putra Manunggal. Kabeh moto wis padha weruh, kabeh topik wis padha rungu, tutupi sae nutupi rai kodonge jati ceplokan nang loro wis arep rapi pungkase yang lain berusaha dari Bapak Abdi sekeluarga. Ayo gantian no. Ayo tuh goren tuh. kari muluke lega tampil tadi nang wurunge open BO ayo ciloro telu isun riko tinggal
Samantane tono kabeh ya. Ayo, tobakno. Ayo. Wis ada penati pungkase uru. Kabeh mata wis padha ora. Kabeh kuping wis padha rungu. Tutupi sae asal katuni tapi rangi tutupi rai kodonge jati jeblok noloro wis arep rapi pungkase uru kodonge jati jeblok noloro wis arep rapi pungkase uru. Ayo, titi edang ger, ayo, warine cek ering-ering, hop, awas, ayo, matahari turun, ayo, panglima ger, ayo, aduh, Hop, ayo, titi edang ya, ayo, diiring, metu, ayo balik, ayo, sing guri ece akeh, ayo. Sing guri isi akeh sing katengen tani ger, ayo. Titi edang ger. Macane pokok kuman pokok kerasa. Hop. Awas. Lah. Awas. Aduh. Awas. Hadirin, kita dikatakan ada sang panglima kumbang atau sang harimau dari cahaya Putra Manunggal.